Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أطل اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت طباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نزيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه. وقيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرته وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشر ونسمكه وسواه. وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه. وخمتت النيران المعبوثة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همزان وقم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها السجاج ينابيعها تلك المياه. وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno ta nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit.
Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih, mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane nabi. Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Wong kata asyara yusirun apa isyaratan fa huwa musyirun wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran allazi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake nabi wasajahu lan yo tegese watake nabi. Iki sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muttalib ing Sayyid Abdul Muttalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muttalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muttalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'at qabala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muttalib fa'aqbala mongko mandhep sapa Abdul Muttalib oleh madhep musian hale kesusu. Cara wong Jawa keganjangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muttalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Wapala lan tumeka sapa Abdul Muttalib minas sururi sanging kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muttalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Terus hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muttalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muttalib oleh donga bi khulusin niati kelawan niat sing murni atau niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muttalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi lan ma alihi ing atase Abdul Muttalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muttalib. Banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan hale bersih banget, maktunan tur wis den khitani. Maktu asurati tur wis dipotong napa iku? Udele napa nggih. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadul qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Ketika mana itu campur tangannya Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktuas surah usus sing tengene napa udel niku lha stop putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale den celai bikuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi terus dadi ainani ya terus mudah dadi ainahu napa ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi mbone titik wakila lan dindawono apa ngene khotana wakila lan dindawono apa ngene dadi khotana ku jadu dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah dadi wakila lan dindawono apa ngene khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sapilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap
Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir, tapi disunati normal sausé hari ketujuh. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'ila layalin sawiyah. Wa ulamalan paring lan ngekeki walimah sapa Abdul Muthalib, gawe makan-makan besar. Ulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dina ana wong darani mayuran bid'ah ora tau ngaji fahire. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa amalan ngekeki mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syarat walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Demenisen wis walimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga wae. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono ae kok ribet malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngeke idar-daran sapa Abdul Muthalib wa samalan jenana sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenakno Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf nggih ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab kok dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Dadi wingi sing dadi lakon ibune napa ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa sammalan jenakna sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ada ngoten nah mungkin ora salah-salah nah waktu salah sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Ada ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawarij. Bapak udah sing wis bener seperti harakat. Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'ala al-ardi rafi'an rasahu ila as-sama'il 'aliyah. Mumiyan bidzalika ar-raf'i ila sudatihi wa ulah wa mushiran ila rif'ati qadrihi ala sa'iril bariyah. وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاها ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بهاتك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه وولد صلى الله عليه وسلم نديفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية
طيبا دهينا مكهولة بكهل الإناية عينا وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مسواه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم wa zahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kalau mau niki 7 hari mengke sing 7 hari berikutnya tiba mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Jadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa tiba. Nah, Sayyid Barjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib itu Sayyid napa Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nah, tengene Simtud Duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak Nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Barjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da 7 layalin salih. Dan itu enggak ngurangi sifat agume Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-bae Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wana sajaib ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe wali lah lho kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Iki cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi terus bausi. Malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara misalnya. Kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi ku jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku maktunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati bae yen apa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Tetep semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail gak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri tanah hikayat wakila khotanahu jadduhu ba'da 7 layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi kowe ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbah, wong padha ora ora kok geger wah. Geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulullah. Cek khotana hujatuh yang nunjukno fadilah Rasulullah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa
9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue ora jelas-jelas ini ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh banyak walinya Allah kabundut tidak sakit. Tidak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin kaya umatku. Aku kaya umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepingin sugih kok iso. Saya ngerti nak umatnya do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Oke. Ini sakit ya Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarang. Mergo pirsa nak umatnya melarang baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate. Iku Fatu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lah. Paham ya? Nabi ketika kabundut dia sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku baduri amatu umati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi baduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaduri umatnya sing gak jelas wargane ngono. Artinya nabi ku milih spesial khusus ya dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate ya dadi fadilah. Paham karena semua itu pilihan. Jadi nabi mlebu swarga pertama ya dadi fadilah. Akhirnya rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki ya dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane temriki mboten masalah ana wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'ilayalin sawiya. Tapi nak model pintu duron milih satu garis, saya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulang secara riwayat, itu memang khilaf. Kayak tadi, pertama kita ngaji, ada kitab yang sama, dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sinjirakno ibuke, saiki mbae. Nah, kowe selali wong kowe pancen ngaji ra jelas. Sing repot kok kula eling lho, wingi ibu saiki mbah. Nah, kowe kan tenang ae, santai. Wingi zaman ibuke ya lali, saiki zaman mbae yo. Men kula wiri sampean urip penak. Nah, kalau langsung kaget, loh, kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi, berarti wingi khitab ning ibu, saiki mbah. Kepikiran aku lho, ya eling tenan, maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene, sampean kan santai. Yo, mana wong budhe hebat. Relax ya, no? Relax. Amit-amit tenan. Ya, dadi eling-eling nek ana cerita fadilah wong saleh, iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsad kabudute Selasa. Mergo ngiling-ilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdolian arah Jumat, Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Ahad. Aku milih setu yo lah. Nah dari kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Dari kancaku penting ora wae wong apa. Wong iki kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal lho. Berarti wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontane cung wae sarapan kok mati. Mereka dekne terganggu apa? Sarapannya. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Akhirnya resikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya lu ngorawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi mati setu ya oleh, ora usah golek afdal Jumat sampai Senin. Ya mati opo ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau setu, wah, gak jelas.
Lha Kanjeng Nabi ya unik. Ayo, Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdal meneh Rajab. Afdal meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulet. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasyarafun Nabi kulilati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama Nabi lahir Ramadan, mesti orang gini, wah, Kanjeng Nabi wong hebat, buktinya lahir Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Ya, itu bahaya. Bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku kudu ngenteni Jumat lah, Mas. Oh, macam rawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi, ya, Pak. Paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rajab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Zulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkatake to WA kok Israel matine apa? Kemis. Tetep diitung kemis sembrono. Yo ono wong kurang pegawean ngono ku yo ono. Lah iya nak kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak kemis kan ngenteni Pusidina, lah nak matine Setu. Apa ora ngenteni bro? Berarti kolkan sik ribet kan. Serau sangono ya semati Setu ya apik, akad ya apik, adal betoi iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sawise sangang mula ya butuh dukun bayi dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran dibantu Abu Lahab malah pas sing bantu malah Abu Lahab masyhur sing bantu lahir Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab ku nek dina Senin tuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Lahab. Artinya normal. Nah, orang kelahiran ini ya diperbantukan. Tidak pakai hal yang supra semua, super semua. Banyak yang normal. Ya mau ini di sana wa akhodahal makhodu. Nah, Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Jadi normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah, darane Sayyidah Ali dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidah Ali ning ndi? Bolan ana-ana. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Ana-ana. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya. Umpama Nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham ya? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ra tergantung apapun. Kata Said Abdul Al-Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak setik masih. Lah nek kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Jadi misale wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan gak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu.
Ane ngaji ya. Jadi memiliki jelas ya wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat. Enggak ada masalah. Apa salah lagi? Enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena hitop memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nak didusi salam no. Dadi isin lho. Wah kira masyhur kowe didusi tangi habis dhewe. Ora kok. Isin lho, misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhir. Tapi itu kan orang tertentu. Ya tapi nek mbuke ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan yang tahu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak ya posisine gitu mandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nek nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basariyah. Innama ana basarum mislukum. Nah, mulane wakila khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang. Ora ana Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse biadil kudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotanahu jadduhu juga bagus. Karena kalau khotanahu jadduhu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihi salam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam enggak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudut Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal. Karena Nabi maksuman minal a'da. Wa ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minat sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat digilat
Terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didhari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi enggak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanun kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabundut normal ya fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum ya fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek. Ya bagus saja bukti wa ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kabundut ning nggon, Nabi tidak kabundut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadail. Kabundut syahadah juga rutbah terbaik dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane jawab Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbadir umat sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wajadaka dolan jelas wa wajadaka ailan fa'afna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'afna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih, setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'afna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan. Setengah suga, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lho. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahir Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sewet mutahal jumuk napa khawariku. Mulane rasa tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabiku lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh itu cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet.
Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ku ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agekno sampe. Ya sampe ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nak setuju engko bersawal lah kan. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Bom mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nak setuju tak gawe esuk. Wah, sawal kan. Kaya wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Saya Indonesia jangan ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Kok sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenis irhas napa? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti di anahu lan sak temne kanjeng Nabi mukhtaruh iku wong sing dipilih Allah taala wa mustabah lan pilihane Allah. Fazitan moko den tambah apa asama langit khusdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaron apa semakian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan jentola anha sanging sama apa al marodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud wa dawun nufus lan pira-pira nafsu asetoniyah kang basa setan. Kata cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna di fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojimu setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, iku ketika rojim munggah, iku diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwe. Mulane gerduwe iku nak medani kangkang iku ilange suwi, mergo wis error apa? Jadi dari kiai-kiai iku gerduwe iku set apa? Jin atau setan sing kena apa? Antemane lintang terus rada error teke rada error. Buktine manggone ning preng kauran preng akeh rine dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milah kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rine. Nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milih ning hotel, dhisik milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwa malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari ya. Mergo error teke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kula susah bareng di pring kok akeh manggon parek pring wae ribet. Ya dadi gerduwa iku jare sebagian ulama ya apa? Iku jin utawa setan sing wis dantem apa? Lintang terus apa error iku ora ono obate error akhire golek nggone kok keliru apa wong hotel akeh kok milih apa spring wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi maka mentarhib ikut menyambut lahirnya Kanjeng Nabi wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat dengan Kanjeng Nabi.
Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa khara jalan metu ma'al sertane nabi apa nurun cahaya adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknane nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iki jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Jadi walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini sini apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Wan soda alan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedung fil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Allah jikang rofa akan ngangkat sopo anu sarwan samkau ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sopo anu sarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kata sini kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok apa arba asrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusirolan jadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah. Tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa qamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa israqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Lah iku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa qamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia atau saiki Iran semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya wa ghadat lan dadi napa ilang lho ghadat ku ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana arah kena iki maknane wis pokoke makna murad napa
makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu sedaya semonane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Wasi maknane ngene wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Adi maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia anhu soda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno ngono. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya koyo ning ngene iki. Api mati di Persia. Kan bingung, mati kena opo anu. Pokoke ngono carane nerangno pokoke ana tak kowe. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut terus ora mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contone berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham. Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kuwi wae api mati, tapi nek iki jenentek to. Ora ribet ngono. Ora ngono, iki api abadi to. Tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG, bosok ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno kuwi ribet. Nopo ribet to nerangno. Males pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke. Bakhar segara nak bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum. Minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter ya. Mulane Khomeini iku tahu kepengin dadekno Khom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Kok wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku aja. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallat napa? Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallat. Nggih Arab Muwallat, ora Arab asli. Lah nek koyo Mekah, Madinah, Hijaz iku Al-Arabul Khulsu. Wong Arab nang Al-Arabul Khulsu, Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab Muwallat. Nah, buktine saya berjanji nak ngistilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh ku Timur Tengah. Bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku yo ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon itu wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nek Irak ku nggone fitnah.
Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu anane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya, Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas dia. Ya bni al-Kufah la tafihi, anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Tenan, sebelum ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina, loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Dari pendereke, hada Karbala, napa? Ini Karbala. Sayyid Husain indikan hada karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Terus hasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini di Babil Harut wa Marut. Babilion itu daerah Irak, nggih. Babilion itu daerah ben kira sejarah. Jadi wis ngono kuwi. Sing bejo Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa. Wis pala penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere yo rokokan suwante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat wis suwante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk suwante. Cara disoting bingung pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya kan. Masyarakat Indonesia suwante. Wes, ngene kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora ora suwante. Ribet. Ono penyakit yo ora wedi ono apa ora. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ora ngefek. Jute ora rokok kok mati ngono to. Malah dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng tak majelis lho. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh beb rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang agak berita terus kan panik. Caranya agak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Ya terang kan, orang ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua atek, sakmu ini yo ana ilmu ini. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti.
Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet Indonesia ku ribet. Terang angel. Padahal rokok koyo apa? Gambare wis seru. Wong bolong apa? Tenggor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek dar. Oh. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Mau sing Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kok wong Palestina wong Indonesia. Wong Palestina ku bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang takoki, "Kenapa Anda tetap ke pasar?" Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan ya santai. Ini biasa ya. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kulino Indonesia biasa daplek ya, santai wae no. Ya jadi eling-eling ya, jadi Hamazan, Qom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin apa? Arab al-muwalladin. Wajafat nan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Iskaffa nalikane dhisik tau iskaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup, apa waqifu maujiha, apa glombangi apa derase glombangi Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa yana biuhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Dadi sumberan sing dhisik dahsyat banter, saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah, ya mafazatun iku apa mafazah apa belantara fi falatin ing dalam apa Sahara wa bariyatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi rah apa gemari palos Jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa? Apa emang? Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah jeng. Mosok kabeh ono mime ya? Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wasi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedringe iki apa maon banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak ligem ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kampung Mekah. Jadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahir Nabi wal balatina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balat wala iftala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balat. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ra oleh memutus tanaman ya ora oleh berburu hewan.
Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasaidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kaya ngantem ngawur mesti kena. Ya ndak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur mesti nyidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya bluwannakum wa bisyai'im minasaidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Ora wong kudu nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan dan sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam Barjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya dari Imam Barjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu enggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita enggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi ora usah risau, misale kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Lan gak masalah misale waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrasihu te kaul sing unjuk sing menonjol to sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, jadi jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnan ya. Dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sadda kang alang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya. Sapa Allah Ta'ala anil harami sanging tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi kamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Ada mau pesan saya bentar salah ya sing wadhara apa? Iya ning wadhara. Nah gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية
فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاد ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتلف له وطلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي رده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngajine ditutup oleh nadoman ingkilan apa? Surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan apa? Sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al-far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu dzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bad asyarifah. Ya kados sik bro jenenge bad asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang ya fikir sabar iku sing wis paling gampang. Kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badiah ora tau, tahajud ora tau ya fikir. Fikir wis piye ahli miskinan, wa amit miskinan ya. Walhasil terus Habib-habib mau ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum bima rojatum ya akromal khalqi mana qulu ya Rasulullah kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan?
Nabi jawab, "Qulu ngucap sira kabeh roja'na bi kulli khairin." Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Bersama alan dadi kumpul apa al-far'u cabang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan yazinatal wujudi, hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi, meniku wujudun Nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Ke syarat ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah salat. Kewani disuting ngombe Allah videone mbok disetel mau rokok, kebal-kebul, sini-sini wong. Bariku ngemi, angop, kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis, kan keren toh. Ya, waktu itu urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat, iku kan kelakuan ning donya kan disuting. Rokokan, kebal-kebul, bedaki kodok, kan yo isin-isin. Terus takoki pangeran, kelakuan ngono iku. Tapi bareng disuting melayu-melayu ape jamaah, kan keren toh. Jamaah terus sholat eling pangeran wanteng senajan to mok 2 menit. Iku mesti kan matur ning malaikat, yo video iku balen yo. Yo balen. Tapi ra wis apa warungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rewokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang gak isi di sini wong apa? Paham ya, jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dulu, paham ya? Enak sholat yang tenanan, mulanya kalau nyari pokoknya kang nak kentong kudu ana mlayune, mbok pira kadare kudu ana mlayune. Guling-gilingan nak kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misale videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balus setan kok joinan ya. Ana jare malaikat lha ya setan kok gowo. Isin to. Mau ono tok kenangane. Ambek misa-misa ngono yo lucu to kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Ngoacem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti kan keren. Mbak merempol sithik-sithik lho kok etos. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya, dengan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngasih ditutup napa ingkilah napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna khairin dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtiha li dalilun li iftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakhri iftiqari nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kabundut, paham ya.
Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampundhut. Ya mimpenihim itu Sayyid Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi hasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kampundhut. Terus itu makalah-makalah mutiara. Nggih mun monggo diwaca Injil akhir tuh. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم إن رجعتم بما رجعتم يا قوم الخلق ما نقول إن رجعتم بما رجعتم يا بما نقول كلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول كلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود نصاب عيشي ولا وجودي لولاك يا زينة الوجود نصاب عيشي ولا وجودي ولا ترمنا في الصلاة ولا ركوعي ولا سجودي ولا في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد